saya aku percaya kabeh iki ana masane. Biyen iso dolan arep ning ndi wae gampang mangkat. Radit yo mangkat. Dolan ning bengkel sedina yo los. Min malam minggu metu balik wengi waya urung iso merekan yo nonton drakae. Tapi wis masane lewat. Saiki arep ngono yo susah, kahanane beda. Kadane wis beda. Kudu ngerti. Ora iso mbok paksake kaya jaman biyen. Pasti keadaan kau merubah awakmu. Kembali lagi kuwi, kabeh iki ana masane. Biyen dandan seminggu ping telu ora masalah. Saiki yo dandan pisan, sesasi pisan ya. Sambat eram. Ngeragati wis rasa-rasa. Pernah aku ngalami iki. Motor tak kumbah sedina ping telu. Esuk tangi turun, cuci sik. Gawa metu ngopi, rusak sithik kumbah meneh. Sore waya nyore nongkrong balik kotor, kumbah meneh. Saiki lho wis beda. Arep bludus kaya apa ya ben wis penting isih mlaku. Dadi nek kowe isih di fase-fase momen-momen isih sodolan, ngopi bebas, ragat isih los, dimaksimal lo mas. Kadung nek wis omah-omah no buntut iki wis susah, ya ra. Dolano sing adoh, pengen kena nggo cerita anak bojomu, ya ra. Biyen lho bapak le tekan kene. Aku biyen touring jane salah, carane salah. Mengabadikan momen touring iki dengan tuku kaos. Kleru, harus ya aku biyen ngumpul ke sertifikat si menono dilaminati deko omah. Besok nek awakmu wis duwe anak, wis umur, wis ra sempet dolan. Kuwi iso cerita iki lho. Biyen aku tekan kene. Nek sak karo fotone. Kuwi bakal ngrasakno pencapaian waktu muda iki koyo piye. Asli. Sing seneng, kuwi mumpung iso kesempatan. Dan nyesel aku biyen lunga tekan dindi, saiki arep ceritanya dikira ndobol.